Tuh. Mana, mana? Gila, rasa kita banyu. Kurang rap. Anak, maaf. Gila, kacungnya banyu. Apa ini? Pines. Nah, bener. Jadi, bilang gue, taplak. Wih, lapas tuh, wih. Jajal aku njaluk yogoku salah siji. Sopo ya? Sogok. 50 tak tambahi 50. Heeh. Pinten, Pak? Tak tambahi 50. Oh, he wong dunya ngeten. Heeh. Ada kadang. Sogok. Oh, ya. Yogoku. Ayo mikir 50. Nah. Kerja sama tim kok kesuksesan itu penting. Niki 50 sak es tur. Oh, bojone 50. Bojone melu to? Bojone melu to niku? Tutu, bojone. Tuh, kuwi nek ning Milan. Peh tonggo. Opo, kurang gerok. Heh, ngono lho gerok. Dan sing ora gunung. Ilatmu yo doteng. Ayo, 3-1. Sokok kena iso. Kalau catet ceket. Saya Pak. Sokok sini. Hei, digelepi 100. Eh, Mas Lamet ate. Mas Lamet ate. Mas Lamet piye to? Lho, yo no, Mas Lamet ate. Oke, siap. Yo no. Ate. Oh, jajal sok budaya. Sok budaya kok. Wah. Sing galak ngene iku barang iki. Kroker iki lho. Iya. Kroker atine ping. Thank you.
pinter-pinter.